Ayo nanti kuwi njaluk apa neh kuwi? Ayo nyekel apa? Kira apa kuwi? Ayo. Wah, enggak boleh. Aneh sakit kena iku. Oh. Wong anu peretan kuku engko nyocok anu. Njaba ya. Njaba ya. Nah. Nah, wes asu. Wah, rusak kabeh pupurmu. Pupurmu iku tumpah lah ana to. Wis. Mbok tumpah kabeh. Rasa mal. Dan Dedek. Wah. Wah. Kabeh digereti kabeh. Brusul.